halal bihalal. Apa to tegese halal bihalal? Nah, niki cocok apa ora karo pelajaran nggonku mulang ning sekolahan, mara coba jenengan werdekne padha apa ora karo olehku mulang ning SMKI Dalam Suro. penuh dengan tanda tanya. Kok iso tanda tanya? Ket bawa takon wae. Mbok sekali-sekali duwe ide dhewe to. Niki Skoburi wis kaya Bayu Aji ya. Skoburi wis kaya Mas Bayu Aji. Nggih. Wah, bareng didepi ngarepe Bayu Pucet. Wali. Yo mari. Yeah.
ing janji. Lumayan alhamdulillah. Iki Mas Bayu Aji ngasuh sok sawetara merga tenggorokane pinaringan serak. Wah iya iki mung gentene kira-kira 5 menit nggih 10 menit ben tenggorokane beliau iso waras ya Mas Gareng. Tujune punggawa pendereke Mas Bayu Aji niku akeh dalange. Nggih. Tur niki kaya panjenengan ya wis dalang ya guru ana ing SMKI Surakarta. Nggih, Mas Gareng namung sak kamat-kamat rekake nderek ngenger wonten SMKI Surakarta. Nggih, wong iki sing diarani alangan ki ora iso nolak mergo wis ginaris wong mobil we ban nganggo serep, dalang ora entuk serepan. Nuwun sewu wong mangan nganggo kecer, kala mangsa ya nganggo keselek barang Mas Gareng. Nggih, mangan kecer ki marai mangane karo merem kok. Mboten perkara ngoten. Ning tetep napa-napa disyukuri, Mas. Nggih, syukur. Sabab sapa sing gelem syukur bakal ditambah nikmate nanging kosok baline sapa sing kupur marang nikmating Gusti maka siksane Gusti banget nggone lara. Nggih, bener lah niki berbicara masalah keperluane dalu niki tasakuran napa to tegese tasakuran, Mas? Mohon dijelaskan Mas Gareng. Lho sampean sing guru sampean kok jelaske kula. Lho niki tulungane kula nyuwun tulung cocok apa ora karo pelajaran sining sekolah. Oke, nggih. Niki otak-atik gathuk. Nggih. Tasakuran empat suku kata tasakuran. Ta. Tandanya orang yang
beriman tebal. Orang yang beriman tebal, jangankan kok diberi rezeki, diberi musibah pun tetap bersyukur karena percaya bahwa Tuhan mencoba umatnya tidak akan melebihi kapasitas umatnya. La in syakartum la azidanakum bala in kafartum inna adzabil sadid. Nah, nopo niku? Sekali merdeka, mboten ngaten. Wong tegese nggih pun kula aturi ning ngarep mau sapa sing gelem syukur moko ditambah nikmate, nanging kosok baline sapa sing kupur marang nikmating Gusti, moko siksane Gusti banget nggone lara utawa perih. Tur titikane gampang, Mas. Orang Drun. yang beriman tebal dan beriman tipis. Nggih. Yen pun tebal niku pun kula terjemahke wau apapun yang diterima selalu disyukuri. Nggih. Nek yen wong sing imane tipis niku titikane gampang. Pripun? Wong sing imane tipis yen kanggone wong lanang semakin kaya semakin nakal. Kanggone wong wedok sing imane tipis semakin nakal semakin kaya. Nah, niku Mas Gareng. Wau werdine tasakurata. Syarate kudu dingerteni wong akeh. Syukuran niku kudu dingerteni wong akeh, ora entuk delikan. Nggih. Kurang afdol kalau tidak dibarengi tirakatan seperti malam hari ini. Yang terakhir anugerah dari Tuhan yang tetap harus kita nanti-nantikan. Luar biasa. Werdine tasakuran. Lah, niki lak loro keperluane tasakuran lan halal bihalal. Apa to tegese halal bihalal? Nah, niki cocok apa ora karo pelajaran nggonku mulang ning sekolahan, mara coba jenengan werdekne padha apa ora karo oleh kumulang ning SMKI Surakarta. Lho. Wong kari guru bangsane ora iso kok kalimate dawane ora umum. Halal bihalal nu Halal bihalal. Niku hanya ada di Indonesia. Nggih. Karena ini sebuah budaya yang ada di Indonesia, tapi sekarang sudah ditiru oleh negara-negara lainnya. Lalu segeralah kamu meminta maaf kepada orang yang kamu kenal. Nggih. Bila ada yang meminta kepadamu, harus segera kamu maafkan. Lal yang terakhir, lalui Idul Fitri tanpa saling memaafkan akan terasa rugi. Luar biasa untuk Mas Gareng. Mas Gareng, Nun, panjenengan nalika napa jenenge wulan Riyadin kala wingi napa nggih buka terus maringi lare alit-alit ngoten niku Mas. Sing jenenge sedekah. Napa malah njaluki nggone putrane? Oh, mboten Mas. Kula tetep menyediakan. Iya, mboten ketang rupiah, rupiah, tetep itu kewajiban saya memberi sedekah atau zakat itu pasti. Luar biasa. Nah, sampean mboten mergo wong sedekah niku ora lempoh ning malah bakoh. Ngoten niku nggih Mas Gareng. Kira-kira Lho, jenengan disune pirsa tenanan kok. Lah kula nu mboten samikir perna-perna, kula sedekah lillahi ta'ala. Nggih. Pun perkara itu pahala ya alhamdulillah ora masalah. Sing penting berbagi rezeki. Nggih, terima kasih untuk niku Mas kalimatnya ini bab tetulung to. Nggih. Napa tetulung marang wong sing keluwen cukup nganggo sego sak puluhan. Nulungi wong kodanan cukup nganggo selembar godhong gedang. Nah, nulungi wong susah cukup kanggo sak ucapan. Tetulung kuwi gampang, sing angel kuwi matrap tetulung marang wong liyan. Luar biasa. Nulungi nu gampang ning atine karep boten. Nggih. Boten. Tegese nek nulung aja nganti mentung. Gitu Mas Gareng. Nulung kok mentung ya apa? Lah niki tulung jenengan jelasne cocok boten kalih kula nek maringi napa meneh pelajaran teng sekolahan. Sing tegese tulung kok nganti mentung niku pripun? Lho. Sesuk diikrarke. Pripun? Iki dalam penuh dengan tanda tanya. Kok iso tanda tanya? Ket mau takon wae. Mbok sekali-sekali duwe ide dhewe to. Niki Ki Dalang Sarmadi. Asli dalang wis kok dalang ngendi ya? Trenggalek, Mas. Trenggalek. Nggih, namung Trenggalek mergo niki trahe treng
Nggih. Renggiling. Niki putune Minak Sopal. Lho. Nggih, ya Kok tetulung. renggiling. Ora masuk ke mau. Marmut. Tetulung aja nganti mentung. Yen Nggih. tetulung ya sing ikhlas Sing aja ikhlas. nganti duwe kekarepan dibalik pitulungan kuwi. Kaya nek bebucal ngoten nika nggih Mas, kaya nek gegubang ngoten nika aja Piye, nganti piye? Apa cocok karo pelajaran sing tak tampa di sekolah? aja nganti apa sing diguwang utawa sing diilangke ana ing WC kuwi terus digoleki maneh. Lho ngono Mas. Nggih. Niki pripun? Niki mumpung akeh bocah-bocah tiba. Nah. Nika ten mriki kan nyambut gawe ora arisan ngono. Lah nggih, niku warisane pun dipotelke wau kok. Nggih. Niki mumpung sami kepareng lenggah Nggih. sinambi ngrantos Mas Bayu pulih bebayunipun. Loh, Mas Bayu sampun pulih bayune. Lah nggih, tegesipun kegiatanipun pulih malih awit nuwun sewu. Sok tenggorokan menika menawi nggen adem menika sok kala mangsa pancen radi kesleo paminipun ngaten menika Mas. Jane kok mburi wis kaya Bayu Aji ya. Kok mburi wis kaya Mas Bayu Aji. Nggih. Wah, bareng didepi ngarepe Bayu pucet. Kula niku mboten kira mboten nggono kok Mas. Pokoke donga kula masih tetep sehat, bagas waras. Nggih. Nek mungkin mung sedelo mawon terus masih iso munggah meneh. Wis Mas, wis waras ku lho. Niki sadurunge ben tambah sehat, ben Apa? bagas waras. Ah. Menawi kula kepareng nyuwun dipun solawati riyin Mas. Oh, sik. Nah, sing asta bareng-bareng napa ijen? Ijen riyin. Sinten? Mas Gareng. Lho, musik to. Ora. Iki kepethuk pisan kok merintahe nemen. Lho, kula mboten merintah. Kula Mas Bayu sampun paring dawuh. Rumangsaku ki ora bal-balan tok dalang ya ana cadangane. Mas Bayu sampun paring dawuh. Mas Armadi niku nek kula tak mundur sekedap nuwun sewu Mas Gareng mangke ampun entuk mandhap. Lho aku urung yen tugas belum selesai Nah, tetep mriki. Terus panjenengan nyuwun solawatan kersanipun anggenipun ingkang kagungan kersa menika kagungan dalem kagungan damel menika saged barokah sehat lahir batinipun rezekinipun Sik. melimpah. Kula ajeng takon, selawatan niku sing pundi? Padang rembulan. Kene sampean iso mbok nyanyi dhewe. Lah ya engko ora enek bedane antarane Ora iso. ora enek bedane antarane wakil dalang karo nun sewu dagelan. Ora ngono to, Mas. Wah, wis jan dalam pocokane njaluk Lah iya. Sik aku tak nyuwun pirsa karo para penonton. Sik kira-kira nek Mas Gareng niku solawatan setuju napa setuju? Setuju. Lho niku aklamasi Mas. Kowe iki dalang apa provokator? Ya. Wong nari kok setuju bater dhewe. Iya jenenge. Piye Gong? Ah aku setuju pokoke nek Mas Petruk Iki solawatan. Iki agar solawatan ku ganti kobong tak bacok. Aja aku. Ora iso. Pokoke ora iso kudu. Jenengan gawe kawan dhewe dider-derke dhewe. Ora iso. Ngene kula mboten apal kok. Ora iso kok aja njaluk aja apal. Ya bisian. Ning nong. Ora sak nyemak kaya amatir kowe. Ya menehi ancer-ancer. Kowe kene iki Ancer-ancer kaya golek alamat. peh kene wakilane terus digetaki. Wis ben, wakil kok merintah. Ning Ning nong. ning ayo ning. Padang rembulane tanggal siji. Iya. Jadi tak tunggu. Yen pengen urip lumayan sregep ana anggon. Kori Bibu. Ya. Padang rembulan tanggal loro
Salate aja nganti lali apa maneh yen wayah tandur salate jogi undur-undur salate wis mesti kopeng sinden asmane budal sini sregep salat lan sregep ngaji hop sik kaeling-eling repote yen dadi dalang tansah sregep anggone sembahyang dalang asmane bagian salate wis ganep Yo! lima repote yen dadi yoga salate blas ora ana apa maneh sing tukang kendang ora tau salat seneng wedokan salatullah salamu piye salatullah lho sampean ki ya ngono kok Mas apa tukang kendang ki aja disia-sia jangan disia-sia Dai aku ora nyonyo lah wong tukang kendang ki kok seneng karo ngrentengi wedokan ki piye wong nyatane iya lho kali ini jalannya pro saya ya ora ngono kok ya ora ya wong jenenge wong nyambut gawe iki kala mangsane ya ana lupute ana keplesete nggih kowe kudu kowe sing pinter bener ki repote dadi yoga pamane kowe niki ceritane pun rampung Mas Gareng iki yoga niku genep salate wis genep 5 apa maneh sing tukang iki tukunen apa repote ya dadi yoga salate wis genep ping 5 iya apa meneh sing tukang ngendang geleme salat saben dina bar madang lho ngono kuwi hubungane apa monggo lagu-lagu kowe diguyu karo sing mbok ganti sapa Bayu guyu wis pokoke ngono Mas Gareng wis iki Yos sing ya ora apa-apa ayo wis dalang bles dalang bus waning tenan dalang sing kuat mentale iki kejaba awakmu ora ana meneh lah kok saged lho pokoke wani kok nggih jane kula nek napa nuwun sewu umpamane dipeksa-peksa umpamane jane napa jenenge kula niku mboten gelem gandeng Mase nuwun sewu tenggorokane nembe gerah mboten ketang 15 menit tak dongakane masih ndang waras ndang sehat meneh tenggorokane terus kepareng lenggah kene meneh ning blencong anu Mas jenengmu kuwi sapa Nyun jenengmu sapa nami kula asli Petruk Sarmadi Sabda Utama Sarmadi nggih Sarmadi sar ki sarape kena terus Ma matine kapan nek kula mboten kesusu jenengan sing dhisik mboten napa-napa. Di
Ora sida. Mosok balapan kok mati. Aja to, Mas. Ora. Ning dengan begini kamu nanti insyaallah ketularan wahyune Mas. Amin, Mas. Kula niku nderek panem wiwit taun 2010. Ora takon, sing takon sapa? Hah? Ora ana sing takon kok pamer derek. Hoi. Apa? Wakil dalang iki mbok sepelekke. Ora, aku ora nyepelekke wong ora ana wong takon kok kowe Lagi arep ngomong lho, Mbok. Ora ngono. Mas, tulung eksekusi, Mas. Lah. Lu kok ono eksekusi. Mas Gareng lagu-lagu Mas Gareng. Lah. Niki cocok. nanjake bintang tamune sing kinyis-kinyis. Nggih, niki nah. Rumien Loh, Mbak. Rumiyin kapan kuwi? Rumiyin iki kapan? Rumien ndak wingi. Nah, niki nyuwun jumenengipun Mbak Nisen Niren Kake alon-alon Nisan.